wis mlayu kok lagi nimblis. Aku enggak sengaja. Wah. Cok. Sembur. Apa kowe? Sembur raimu. Asem iku ngemot. Sing abot dhewe ya ming kae. Nek Kurawa liyane aku iso nandangi gone nek bareng kae lho. Banting jotos-tos. Banting jotos ciwit banting bengkal. Nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton Piyai Karang Kadempel semene akeh kok adhe iki jagoan kok ming dibanting. Aku ya gumun. Aku ya ngantem lho, Dra monggo. Pasondol jil. Ora apa-apa tak antem jil lho. Aku disaut ngene lho. Baneng. Ora toyo. Ora kuat kok. Arep bales ya aku. Arep bales ora. Ora kuat kok dadak arep bales ora. Iki karo aku nek ora mlayu ning ngersane Ndara Antasena, ora njaluk sak biyantu Ndara Antasena, kalah kok. Ana wis gelem bantu ditangisi. Apa ya ade sambat apa Ndara Antasena tegel Karang Kadempel dibiyuki Bathang Suta karo Sata Kurawa. Ana wis sing maju ngono, wis sing matur. Ku nek nangis wangun. Aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut ya. Setan. Kono mangkat kono. Gus Ndara Antasena kedrawasan. Kula kalih Petra Karang Kadempel bumi aku Ndara. Ora lagi sak jeke urip iki aku weruh kowe nangis. Nek mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata. Lambimu Dra takon ngopo? Kurawa ngamuk. Sing ngamuk Ndara Dursasana. Terus aku takon ngopo? Sampeyan belani kula. Mo. Nah aku tumandang musuh Pak Di Dursasana, aku dadi anak sing murtad. Wong kae Pak Diku. Tur kowe wis ngapusi karo aku, ha to? Ngapusi masalah napa e? Kowe mau wis goroh karo Kakang Garwaca karo Kakang Turjo. Jare Simbah Sekuni nggawa pedang arep nyabet gulune bapakmu. Ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ning apik kedadeane kok apik. Sampeyan kalih kula kudu duwe semangat ngadepi para Sata Kurawa ning ra rasa tak perlu ngapusi. Nek sampeyan ora tak apusi, sampeyan mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula Gareng kalih Petruk. Kalih Karang Kadempel mboten ajeng mambelani. Ora usah dadak mbok apusi aku mbelani. Kula sampeyan niku kulino ngapusi arep Satya ning sampeyan niku kulino ngapusi. Lambimu juga. Tak totok lho kowe. Omong-omongan apik-apik kok ngunekke benerane lambine. Piye saiki kok kon piye? Kula diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan kowe maju musuh Pak Di Dursasana. Aku wis maju. Kalah. Wis teman-teman. Wis. Wah iki mau ana HP tak video. Tak tuduhke sampean sampeyan maide. Ra nyenengke wonge. Yen nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis sampe wae nyenengke tenan. Nyenengke tenan sampeanku jan gemeske pokoke. Wong kok cangkeme mencla-mencle. Wis tak ewangi. Ning ora aku sing temandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Teri. Carane
Ya mlebu ning awakmu. Wah, tenan bedah. Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nah aku ya tak kabehke. Rugi kok ya. Maksud iki ora mlebu sak ragane. Terus ming sukmaku tok mlebu ning awakmu kowe engko dadi wong digdaya. Yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem? Ora. Napa liwat mburi? Mburi niku ciut ning ombo. Enggak gemon. Moh ngambet ambegan. Ngambet ambegan. Wis, kowe meneng bae merem. Nggih. Kok iso melek? Telapuane cupet ya. Hidupe iki cupet. Ya wis ngambet ambegan. Wis aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis mlebu ning awakmu kowe engko mungsuh Pak Didrusna nek lumrah mesti menang. Rasa kuwatir. Ora. Aku tak mlebu ning awakmu. Kowe engko iso apa-apa. Wis ngono wae ya, Gong. Toto-toto lahir batin. Selamutar. Omong wae ora. Ya njaluk ngapura. Wis ge ngempet-empekan. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winayu ing asepi. Gong. Wis rampung. Mbon, wis. Lho, Den. Nek ndi, Tru? Ora ngerti. Ilang kok juan. Manjing ning awakmu sajake. Gus, apa? Pun teng ndero? Wis. Nek panas asine drepke, Gus. Lambemu ora. Men silir. Wis cukup ning kene, Gong. Terus niki daya kekuatane kowe iso digdaya. Yakin? Iya. Kowe iso ngopo-ngopo, iso ambles bumi, iso mabur. Wah! Gleleng aku nyok. Nyok dengkulmu. Matke. Nek ambles bumi carane pripun, Den? Sikile gedruk lemah ping 3 niat ingsun ambles bumi mesti son ambles telenging bumi matke kok urung iso ngampet sing tenanan aja terpecah pikirane oke put truk gleleng kowe Gong butuh telo ora tak colongke mesake ora urung arep do dipanen kok wis tok totoli wedan mayit patruk moh iki lho pirang-pirang sareane heeh ora ning kono kok ndak kuwalat ora iki arep benake ana sing madhep ngetan lho kuwi paling pengen omong-omongan karo jajare iki paling aduh wah bajigur sapitan ya, Tru. Syukur ora ya. Munggah. Wah, hebat. Wah, padahal sapitan kampung iki. Warna-warna. Jedul ah. Wah, gleleng tenan wae. Ah iya, iki nek musuh kula dinampak-nampake ra apa-apa. Ora apa-apa, kowe diantem ya ora ngrasake lara, dipateni ra iso mati. Wah, baterene double terus. Patene ra iso mabur ya iso. Iso mabur mau. Oke, carane nyewa suwiwi. Oh tak plotot. Tak plotot lho. Kok sembrono kowe? Kowe Gong. Omong cenah-nangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwiwi. Kowe aku metu lho. Engko sik kae urung engko bareng metune. Takoni ora. Nek arep mabur sikile gedhuk ping 3. Gedhuk apa gedhuk? Gedruk. Niat ingsun mabur. Iso mabur dhewe? Iso, wis to percaya aku. Aku nang kene iki nggawe kekuatan karo kowe. Oke. Ora pengen lho, ora. Mabur musim hujan sambar bledek ndasmu. Sambar bledek mboten ora. Kowe truk iki cangkeme elek ora. Wis ben-ben kesamber. Wah yo, krungu lho aku. Ih kowe Gong.
ya, Truk. Aku arep nang Kalimantan. Wah, geleleng tenan Bagong iso mabur barang. Ngantel ora. Wis nggawa pemean pirang-pirang to kae. Aku goleke jaket kulit, Gong. Gong, goleke jaket kulit. Oke, santai wae. Ukurane apa ukurane? Ngarep colong kok dadak ndelok ukurane ora. Sik, Truk. Lu mandeg ning kono iki apa? Sik iki ana kamar mandi ra ana gendenge. Wah, Truk. Waduh. Truk, ora sidone, Truk wis. Piye? 60 ke atas. 60 tahun ke atas, Truk. Wis nggawa bel. Nggawa bel piye? Teng klindring. Turun. Sip pokoke. Nah, kurang golek ndoro-ndoro kae. Tak maju ya, Truk. Maju, aku nututi Gong ya. Ngopo Truk? Mboten sindene ngelik kok suwuk. Nganti isin. Ya, ngayu jan iki apike ngene iki suwuk sak nggon-nggon gelem. Jak mandeg sak nggon-nggon gelem. Nggih, sampeyan iso nabung. Yo mengerti wis. Tak kira nek melu karawitan barang. Kok iso ngerti suwuk ora? Ana apa? Ndara Antasena ngangslupi awake Bagong dadi ampuh. Kula dang supi nggih. Dang supi piye? Awake sampeyan mlebu awak kula. Blep ngoten. Ben kula iso ampuh. Sarana Sukma. Lah nggih Sarana Sukma. Nggo ngajar Kurawa. Ya, ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu. Wis ora gayeng. Kula iso ambles bumi, iso. Terus kekuatan kula iso nyembur kaya ula. Wah, gawe melonyoh ndasmu kowe Gong. Anggere pamer tak ngono nglothok kulite ora. Sajae mentas meguru anyar. Rasa kokean gunung sing tanpa guna Dursana. Kowe mau ngajar aku banting ting. Aja jos, banting, aja tos, jiwit, kempal, bengkal. Hah? Saiki wayaning mangsa kana, kowe du ngerti kadikdayane Bagong. Wah, ayo nek pancen kowe ndek kekuatan, tokno legane atiku. Weh, kowe arwani karo Bagong, Rakon lho. Ati iblis motor wae, ada undus kowe. Iki ketok kekuatane anake Semar. Wah, Bagong kok mabur. Teratapan atiku. Nek ora mundur mesti wae werna-werna pokal kawene Bagong. Mana di mana matanya? Ngapunten. Ngapunten.
Bagong, Bagong. Wedeni, Pak. Bagong apa? Kowe iki karo Pangeran Pati kok kalah karo Bagong. Kowe iki Kadhangnata kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin Sengkino, Sengkune. Kowe adalah tembles dening aku kowe. Iki sapa awakku dibleseke nang lemah sak wudel iki sapa iki? Apa ora kowe? Gong. Ora nang kono ta kowe? Marai kleru aku. Mau medasku kok. Nimbles iki kok iki lho. Kaya ndase padha dasmu kowe. Ndase padha. Aduh Petro, aku kapok. Aku kapok, Petro. Kowe ketok apa Petro? Tak pendem. Lho. Piye carane ngeduk jugangan? Aku ora ngeduk jugangan, aku Kang Slupan Ndara Antarja. Wah, gleleng kowe. Ning kowe ora iso mabur. Ning nyengget kowe iso. Ya ora sengget-senggetan damai pokoke. Sing diajar Sengkuni, aduh aku celna. Aku kapok. Ayo. Ayo. Mati tanganku ra iso nyekel sirah. Petro, Petro aku celna. Bagong aku celna, aku tak melayu. Petro aku celna, aku tak melayu. Wis lunga ta, Tru? Wis lunga dengkulmu mlocot. Wis melayu kok lagi nimbles. Aku enggak sengaja. Wah. Cuk. Sembur. Apa? Sembur raimu. Asem kowe ngumut pestisida ora. Kok didoni kok panas banget. Ora iso mongko Kang Slupan Ndara Antarja. Mulane aku ayo. Terus. Terus. Kowe iki rasa Kang Slupane idumu wis mambu banget kok. Apa meneh Kang Slupan? Saya lek kemranyas ora. Kowe nantang aku wae, kowe salahe ngeler. Ora bakal wedi karo kowe. Nek carane kaya aku ya ora wedi wong kowe iki mau nimbes sirahku bola-bali kok. Oke, ora masalah. Sermu piye? Ayo, leno panewat timblis dening aku kowe. Do metu, Kang. So nenek metu ya omong. Ora meneng-menengan. Sengit aku nek meneng-meneng kaya piye ngono rasane. Mesti lho pono kawan kok mesti kaya ngono ya Dimas lah. Aku dikon karo Bagong kok, Kang. Sisane kula singkirke yo, Kang yo. Aja nganti ana sing sisa ning Karang Kadempel. Ayo, Yayi tak derekake. Mundur.
semuriris semuriris eko balik titiyani kandayani Trisanya Purnama sasi Siwa Semar kula Karangga Dempel wis katon tentrem ya wo Karangga Dempel wis katon tentrem kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dening ingkang salajengipun kala wau kula sampun matur kula ajeng nyuwun tulung njaluk tulung piye Siwana Yantaka gandeng kula niku butuh mongko niki pancen dadi kedhawuhing para Jawata sing kula tampa dawuhing dewa sing kula tampa dadi syarat srana anggen kula badhe nglantaraken tumedhaking wahyu katentreman Siwa Semar bakal paring dawuh apa kula kepengin kerawan pusaka inggih menika setunggal senjata cakra angka 2 pustaka jamus miang jimat klima sada angka 3-nipun Kyai Nenggala gandeng pusaka 3 niku sing kula butuhke mongko niki dadi syarat lah sakniki kula tak balekke kalih sampeyan-sampeyan kira-kira putra-putra Pandhawa niki sinten sing wani matur kaliyan ingkang kagungan kula tak nyuwun priksa kados pundi ya Mas waduh aku dhewe go bingung Dimas Gatotkaca yen Dimas Antasena piye wis nek miturut aku gandeng dawuh iki kakekne Semar monggo kakekne Semar iki dituwake karo para Pandhawa matur wae apa anane lan kowe karo aku wajib nyendikani Kang nek perlu mbelani karo kakekne Semar iki aja ketanggungan tegese aja mung mertanggung ning lahir batin nadan awak dhewe diadepke marang perkara sing angel sarta rungsit lan rumpil kaya ngene wajibe kowe aku tetep ngleksanani Siwa Semar kula yen pancen kaya ngono aku sing saguh sowan marang negari Ndarawati nyuwun ngampil senjata cakra saka ngersane Kanjeng Prabu Ndarawati niku tenan ya tenan saestu lho ya nek enten apa-apa sampean wani nanggung syukur yen ngono aku tak sowan marang negari Mandura tak nyuwun ngampil Kyai Nenggala sami kali Ndara Garkaca nek enten apa-apa sampean mantu nanggung aku wani nanggung Siwa Semar iya syukur aku tak ning Ngamarta kek aku tak matur karo Dharma Kusuma nyuwun ngambil pustaka jamus lima sada niku sampean adu arep karo bapak sampean lho mengke nek seling suruping perkara bapak iki wedine ming karo aku wong nek bapak nganti ora trima pustaka jamus lima sada tak suwun ngambil mungsuhe bapak aku ning ampun ngatut-ngatutke kula ora arep ngatut-ngatutke kakene Semar kabeh perkara tak tanggung matur nuwun Ndara matur nuwun dene sampeyan wis saguh ngudaneni menawi dados pamutahipun ing abdipun Semar Badranaya kula tenggo teng Karang Kadempel ampun suwe-suwe mengke ndak aber daya kekuwataning wahyu katentreman yo aku nyuwun pamit aku njaluk pamit yo kakene Semar nggih atos-atos Ndara Angrahing kang puspitarum